cinarita kaken mali sumalah Dewi Aisyah ada jalan pernah langsung sebut ini wayang Syabdul Qadir jalan hidup lagi raendamu aku guru ngaji Quran malah nonton sakit Syabdul Qadir jalan pegatatan kenging supek lagu guru ngos kitab pikih maring ulama abil wapa wastanipun ukelkan daragat denaya oke elampun nikah kasih dening Syekh Awas Tato sawane mali guru sampai sudbaro putra ingkang bangsa masuk ingkang aninung lan si Agung Qadir mi asa satu ngandis nabi kang sinare sing ulama sing pasan karawan saking Muhammad anak kesana bakiman lawan wani saking Abu Qanaim nanggekan wasta lawan saking Abu Qasim kang kaputra dening Ahmad karyo iku pangasan yang mewasila ikalan anajil muadat serta surat wanau arutlan kita bakopia mantek lama ani badir lawan imunukun dening wastan negune kisah Yahya putra ingkang bangsa tabligh ingkang dinung lan malih umat sahabat maring wazatul arifin wa khair amat kang wasa putra di muslim bangsa ini pun kengarana Syabdul Qadir jalil kalipil motori kuasi ngeriku lawan ilmu tata kalau ada Syabdul Qadir jalani ngalapi hukum punika saking ngasan ingkang kasih mengkoti Abu Zaid Mubarak Mazun ingkang nirulan si Abdul Qadir menangi jamaning paraulia ingkang alim maring kabeh umah kang mari hormatan sami mari pasadaki nuron sampun tanam ingkang kalintang maangkan Syabdul Qadir linanggung saking sesama ngarawangi ngaji kabeh para ulama kang sami kirolan sedaya sami kantun panguning nekan dapan den nirasa berkotor wonten kang guru sangang punika minangka siraing sekulama Imam Rafi panasampun mantuk ing karohmatullah kutub Rabbani wal arifin samadani Allah Zain Zemuhi
ari Imam Rabi'ah pamimpinna para alim ulama anu aya di daerah Baghdad. Kancangna carita Imam Rabi'ah pupus daya umur. Jadi orang Baghdad ya bingung tentang hitung sasih anu sapatna anu jadi geganti Imam Rabi'ah. Hasil bermusyawarah ternyata terpilihlah Tuan Syabul Qurajani sabab anjeunna mah linanggung saking sasama beda jeung anu sejen. Mangkan wong alim-alim kang lungguh ing prajabaga sedaya micarok kabeh dua kang para ulama anu larikan pramina gaganatanipun kuna sampun paratisto tananaing kang prawi minangka gaganantenna Imam Rabi'ah memang Syabul Qadir jalani dinanggung saking sasama ing proyek kang agung kang lungguh ing prajabat maagana Syabul Qadir waskinna ganantenna salonggo guru ne agi madrasah maka sakuking sudarkan suki-suki sami asung harta minang paraganan baciki madrasah agung makin alian pamerukan lewong akeh maka wis sampurna wong ngaji katai malah sampun gumuruh wong ngaji Quran lan kitab barakai Syabul Qadir amruk ing wong saproja ing waktu punika nggih kirah Nabi alaihi salam wical pancatus kali sawarsa langkungipun maka kang umur Syabul Qadir jalani nalika ing Baghdad kang landhe